Sang Yaksendra para rupa manges kadyakin pangempal kaprapal selo kaplesat toto lumayu mangungsi kagyat kakurdo tang dogo jagat wasisaning Bathara reca manik jatining alam kang tinuding ya duk waduk ya bandaku ya donyaku Kumbakarna ladala Prataka Blis laknat padha jeg-jegan Kakang Prabu Dasamuka ana dawuh apa Kakang adal kaya samber gelap rasa pangrasaku ratas gemeter angganipun Kakang gragap rasaku gugup atining pun Kakang nanging semono ngadepi lelakon apa wae aku ora tau miris ning semono wong adi-adiku sakura cah bagus kadek ing Kakang
dene si Adi ora cecolo bakal sebo ana ing siti hinggil negara Ngalengka Diraja. Kumbakarna. Iya Kakang. Nitik lengkering wadana kincanging alis. Kedhep dening netra gasike si Adi gendong ati. Kabyantara arsaning pun Kakang apa? Ana bab wigati sing kudu tak aturake Kakang Prabu Dasamuka. Bagus. Nek ngono sadurunge kowe beganjar begundal anung-anung sing padha gantung sebo iki singkirna luwih dhisik atimbang bebalu lan ngrubeda gone si adilan pun Kakang sak pejagong tatur netra ana sitinggil kene. Kakang Prabu nggih anung-anung Unggawa praja aja kok singkirke. Sebab aku butuhake seksi gone bakar matur ngarsaning Kakang Prabu. Ayek dianggon kumatur iki kabeh dudu saka karepku dhewe Kakang Dasamuka. Saking uga nggonku bakal nglairake pangunek-unek lan pangresahing kawula Ngalengka kunjuk ngarsaning Kakang Prabu Dasamuka Kakang. Sebab apa Kakang? Kawula Ngalengka siji wae ora ana sing wani matur. Eling-eling Kakang Prabu Dasamuka kuwi ketapan panas barat. Sing wani matur siji adiku Wibisana ing segala. Yo adimu sing karepanmu iki. Lan angka loro Kumbakarna ing adimu ing lebur bangsa Kakang. Kuwi wae parandene Kakang Dasamuka mesti kleru tampa. Dianggep aku karo Wibisana jungking kawibawan. Adalah ana kene iki ketok melok menawa karatuaning Kakang iki umaluhur umalungkung lumuh kesosor kawibawane Kakang. Cukup. Kowe rasah nyerweteh kaya betet sewu nebo pategalan. Dage matura. Supaya katon tulus aturmu, supaya katon tulus atimu. Nadyan sejatine aku nggawa tembung ulus kuwi kleru. Sebab ulus kuwi tembung pangalembana uga panyandra kanggo muluse pipi lan kuku. Kowe krungu swara pipi karo kuku langsung benekke jarik, Gok. Iya, aku kelingan nalika semono Sang Dewa Aji iki bedah ora lupa polo. Nikono aku nderekke Udakara telung candra kepungkur kae to lho kowe to. Iya, Kang. Lah, sing marake eling menget-menget nggon bab apa to, Kang? Ya kae awak dhewe mlebu ana pagrayu kok. No angin bak-bak pagrayu kuwi teneh kebuka ketok pupune kuwi mau. Wah, ya, Kumbara. Iya, Kakang. Rasah rungokke togok karo bilung. Iya, Kakang. Matur. Kakang pitakon umum siji. Opo bener yen wis sak petara iki Kakang Prabu Dasamuka nyulik lan ngrebut garwaning Prabu Ramawijaya ingkang akekasih Rekyan Ayu Warasinta. Cukup. Nadyan ora kok bacut pitakone Yayi Kumbakarna. Ananging lerek-lerek ing tembungmu aku wis bisa maca. Playuning karepku wis mudeng drohon kowe panjenengan. Aja nesu Kakang, aja muring. Aja duka yayah sinipe. Pitakonku iki wis tak lambari budi pekerti kinantenan andhap asor lan unggah uguh ngarsaning Kakang Prabu Dasamuka. Wis aku iki mung pengin pitakon Kakang.
umpama pancen bener mangkono banjur mengku kersa kepiye lah apa sebabe ini Kakang Prabu Dasamuka ngasti nglakoni tumindak kaya ngene bergunggung berung nyulik garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang agakasih Rekyan Ayu Wara Sinta Kakang Prabu yo tak jawab nadyan sak temen iki perkaraning Dasamuka dhewe aja kok wong liya keluarga wae jane ora kena melu cawe-cawe canduk amu perkaraning Dasamuka karo Dewi Sinta nanging rehne kowe pitakon adile tak wangsuli kanthi pratitis cetha pertela tak kandhake marang kowe kabeh piye luwihane Dasamuka ning kene iki ala becik bener luput ora tak tutupi ora tedeng aling-aling wis ngancik rong warsa iki pancen nyulik garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang kasih diajen Rekyan Ayu Wara Sinta ora selak ora kumbi lan ora wukir Sinta bakal tak rasuk Darma minangka maretu Dayinta Prameswari negara Ngalengka Diraja Kakang aku matur ora teges nepak pernaja gun-gunani Kakang Dasamuka ora jagat iki jembar Kakang aja mok anggep sak godhong kelor akeh wanudya ingkang sulistya ing warna ngungkuli Dewi Sinta Kakang aku ngiman marang panjenengan ngreksa marang kawibawan puncarane Kakang Prabu ngreksa marang kawibawaning negara Ngalengka Diraja menggah pun adimu iki Kakang balik Wara Sinta marang ingkang kagungan yen pancen Kakang ora bisa mambengi anggone ketaman asmara andrung kapirangu Kakang tembungen Kakang mengku yen Rama Wijaya kuwi aku saguh malang kayanda mentang kaya gendhewa aja kok ming boyo Kakang dadi endheping pengamun-amun bakal tak wujudi Kakang bangsate wah jagat tata aludewa Kumbakarna aku lenggah Siwaka gedengkrang ana ing gampar kencana iki nek aku butuh pitutur kuwi sing tak tekake dudu dapurmu pinter kowe iki ora dadi ratu ana ing negara Ngalengka Diraja tak kandhani pinter Kumbakarna kuwi sing dadi ratu ana ing Ngalengka kuwi Sang Sinuwun Prabu Dasamuka kudu kok perputrohon kowe arep keminter yo kowe arep kemethak ya ngrumangsana he buta pengung kowe iso rabi widodari Dewi Kespani kuwi nek ora seka lelabuhan lan darmaning Kakang apa kelakon kowe duwe bojo widodari lebu adimu kuwi tah klemar-klemer Gunawan kuwi Gunawan Janggar kok udu ae sing duwe bangsa gamelan awur kok Gunawan Janggar oh tak kira Gunawan Dara Gunawan Wibisana iya awur wis meneng wae opo kelakon opo kelakon wong klemar-klemer kaya ngono kuwi iso dadi bojone Batari Triwati kabeh iki nek ora saka pambudidaya lan labuhaning Kakang Dasamuka tangeh lamun iya Kakang iya sareh Kakang sareh inggih Koko Prabu kula inggih rumaosi babagan perkawis menika nah yo
rungokno kabeh saiki. Anggonku kaiden diwedeni dewa-dewa ing kaendran. Dewa 30 watak songo. Kabeh urup wiris ngadepi pengamuke ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Alika duk inguni aku bedah kayangan Jonggring Saloka. Sebab apa? Dasamuka iki wis kondhang, tapakku ampuh, ilmuku menjila, akalku 1000 menungso, kekendelan lan picaraning Dasamuka gawe kedering mungsuh. Kadip ayanku pinunjul ing apa-apa brojol ing selaning akerti. Kinatah pendat dina romenter. Asuhyanku ki belah bumi, kuncaraku sundul ing langit. Cerawungku ngemperi jagat. Gage petanana kiblat papat ki sapa sing kuwagang ngungkuli Rahwana Diraja? Sapa sing wani nyelomot penggalihku? Ngunggah-unggahi rasa pangrasaku. Ora mawas kuwi pekunden, ora mawas kuwi keluarga mas bakal tak singkirke. Ganjing langit kelap-kelap katon lirik injanging alis risang maweh gandrung Dejimating Sinuwaka sesembahaning kawula Koko Prabu Dasamuka. Estunipun cingak tuwin kedhot. Raos kawula dene Koko Prabu ngendika ingkang mekaten. Kawas tinggal nemoho. Panjenjarak laku sarak. Tegese paduka sampun nindakaken laku nista. Ngogek plus ido ngrusak ing pagrayu. Kula suwun Koko Prabu, kula suwun ngreksa kuncaraning Asmarama Maharesi Wisrawa. Ugi kula aturi ngeman dumateng lelabuhane Kanjeng Hyang Prabu Sumali. Ingkang sampun budidaya luhuring negari. Tuwin sampun tetilar dhateng gumlaring Praja Ngalengka Diraja menika Koko Prabu. Umpamiya Koko Prabu. Umpamiya para leluhur menika kok tasih peger gesang wonten ing alam padhang. Mirsani lakon menika badhe ndawahaken waspa. Nangis pepundhen kita awit menapa? Mboten anggegadan dateng tedhak turun anggadhahi watak hambek siya lan murka kados ingkang Koko Prabu sandang menika. Koko Prabu cukup. Gunawan, kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Kowe iki bayi wingi sore arep pedhang kaya dalang tuturi kaya kyai. Apa rumangsamu kadangmu tuwa iki ngumbar sahwat ujug grai? Apa rumangsamu kowe ngerti atining Dasamuka? Apa kakon candala banget ratu gustimu iki? Ngasih kowe ngoman-oman pun kakang kebangetan. Anggonmu biji marang kakangmu ya kadang merdamu iki.
Sinta kuwi tak critani. Simbol kekuasaan Sinta kuwi suliye Bakari Widowati. Lan uga Sinta kuwi dadi wewayanganing Dewi Kemakmuran lan Dewi Kasugihan. Teliring mustikaning tamen tuwuh. Mula ora mukal yen dosa muka tansah gagadang. Siang pantaraning ratri aku ngemis kastresnaning Dewi Sinta. Ora kok ateges aku ki gelar pirang ning raine kadang-kadangmu ki. Ki deloko lelabuhane Rahwana Diraja ning kene iki. Tumrap kabeh kawula negara Ngalengka, tumrap kabeh wong-wong sing padha panglung tumiyung ana ing negara Ngastina kene, ana ing negara Ngalengka kene, Ger. Kagyat risang kapirang rinangkul kinempit kepit wong nandur bakal ngunduh Koko Prabu. Yakti ngrembaka tandurane Palawida, Pala Kasimpar, Pala Gumantung lan sakathahing sampukawis ingkang den ungkuli dening Sang Bathari Sri. Yetna yuwana lena kena welas tanpa lalis. Nanging semantena kula ibarataken panjenengan nilar ing kaprayitnan niat nulung malah kaslurung. Niat amemangun tundone dados penyamun. Angon mangsa tak tunggu ngasih Sinta ngulungke kanthi ikhlas diwaragane rawi-rawi rantas nadyan ing wanci sore ingsun kajaga mendah ing wanci prayitna ampun adigang adigung adiguna Kanjeng Koko Prabu. Lir-lena kabentu sing awang-awang sandunging ratan racaturan karo dapurmu ora caturan. Gunawan, kula wonten timbalan ing adamu. Ora teges. Jeneng ingsun lumuh kesosor kawibawane ora. Wis dadi wataking Nalendra Sabda Tama datan bisa owah kadya mangsi lumebek ing blancak seta. Prayoginipun kersa nampi serat ingkang langkung sae kagem anjang peti. Utamaning sabda menika ibaratipun kados dene kitab Zabur, Taurat lan Injil. Ingkang den jamkepi miwah dipun sampurnakaken kelawan Al-Qur'an. Cangkemmu ranyak, Ger. Cangkemmu ranyak. Aku ra sudi nampa pasuwitanmu. Minggat kowe saka negara Alengka kene. Aku ra sudi nyawang pasuryanmu. Kok sabut saben adeg-adeging negara. Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit. Mugi sak pengkerdalem boten wonten rubeda. Mugi ngalingsok Ngalengka menika tansah piye? Kowe ngomong apa ya? Bayi nyepatani wong gerang mangsa madya. Adalah lah kok kowe mentala nundung marang adimu Kakang. Ora nyono ora ngira babar pisan ana ing lelakon lan lampahan ingkang kawuri Gunawan kuwi tansah bebela marang pun Kakang. Ya mung Gunawan sing gelem ngopeni marang kawula negara Ngalengka yen to Kakang kuwi lagi ana ing kaliputan lan kerepotan. Lah kok saiki wong sing tansah bebela marang Kakang malah tundung kaya mengkono Kakang. Sekecako yen ngono. Ibarat sedulur tunggal bayu, ibarat sedulur kuwi
Kakang lan Adira iso dipisahake. Gunawan ngrasake lara, aku uga bakal ngrasake lara. Aku bakal topo sak umur-umur urip. Wah. Oh. Wah. Wah. Ucap kacarita nalika semanten. Katundunge Dyan Gunawan Wibisana lan ugi tapa sarenipun Sang Raden Kumbakarna dadosaken prakara ageng ing tembe wingkinge sak pangkih wonten ing lelakon bedah alengka utawi rubuhing alengka. Ucap ganti ingkang wonten ing jaman sabagdanipun menika
Anjra ingkang puspitorum kasliring samirana amrik tekar gaduh ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Mas Nomosidam kari bawana langgeng danur gunung negari Lopuro kerawuhan salah setunggaling tilas Senopati Agung ing negari Pancawati inggih Sang Resi Mayangkara Resi Radyanto kula menika minangka dados Tendra kula menika minangka dados makutaning negari Cinglopro nanging mirsani saking labet labuhan panjenengan dika kawula aturaken wilujeng rawuh sembah bekti kula kunjuk ngarsanipun panjenengan dika Resi Mayangkara inggih Sang Resi Anoman berkah pangestunipun Sang Sinuwun Prabu Bisawarna kula menika menawi kemutan dumateng lelabet pelabuhanipun panjenengan dika anggenipun panjenengan handherekaken ingkang suwargipun Rama Raden Gunawan Wibisana ingkang kawuri lelampahan wonten ing jaman Ramayana. Aduh sinuwun semanten ugi kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngarsanipun panjenengan dika dawat asta kalih kula sungkem ngarsanipun panjenengan dika dawah sami-sami yen mengkono namung semantena mugi kasekecakaken anggen panjenengan dika lenggah Sang Resi Mayangkara inggih Sang Resi Anoman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngarsanipun panjenengan dika Sang Sinuwun sesembahan kula ing Singlopura. Nuwun sewu kisanak sampun kininten kula tumambuh sayat nembe kula wanuh ngarsanipun panjenengan dika panjenengan punika satriya saking sinten hajujuluk sinten ngaturaken wilujeng rawuh Raden ditepungake aku satriya panenggak Pandhawa aranku Raden Bratasena. Raden Bratasena ya Werkudara nggih Raden Werkudara ya Sang Bima Suci inggih Sang Resi Bima Suci menika kula sampun wanuh kondang pandhita
ingkang buntas kawiyose. Nanging semantena nyuwun agenging pamunten bilih panjenengan rawuh wonten ing madyaning negari alit kados Desilopro. Mugi kasekecaken anggen panjenengan dika lenggah Raden. Kaya wis ora kurang kepenak prapta lan sowan ana ing Siglapura kene. Kang Sinuwun Prabu Iswarna. Kondur dumateng Siwa Resi Mayangkara. Inggih. Nuwun sewu. Ampun maos panjenengan menika kula menika jadrating tiyang ingkang macukiling balilungan ampun nggih. Keranten kawula menika sayekti dangu mboten kinanggih dumateng panjenengan mbok menawi wonten ingkang bab wigat badhe panjenengan ngendika ngarsanipun ingkang pun putra ponakan panjenengan inggih kula putra Supargi Rama Prabu nggih Rama Raden Gunawan Wibisana sampun dipun keparengaken matur Prabu Iswarna ingkang pun abdi sampun dipun keparengaken matur. Sumangga kula badhe ngantungaken jangka nilingaken karna mastuti dawuh sabda pangendika utawi atur utawi pangendikanipun Siwa Mayangkara inggih. Ingkang sepindah kula ngaturaken silaturahmi ingkang angka kalih jangkep pusananing sembah bekti kula. Ingkang angka kalih kula andherekaken menika Raden Werkudara dados ingkang kagungan kersa lan ugi ingkang kagungan hajat menika sanes kula sowan kabyantura panjenengan. Mengkono. Inggih. Yen kanten gandeng panjenengan sampun sawetara lenggah. Napa wigatine dene panjenengan? Apuh wonten ing menika panggenan negari Siglapura Siwa Mayangkara. Inggih. Keranten kawontenane Rada Jawah nyuwun ageng pangapunten menawi kula antuke sowan tupe boten racut busana nglebusi wonten ing Datulaya negari boten dados menapa ingkang wigatos Raden Werkudara mengkersa badhe nyuwun ngampil inggih menika bayita ingkang waget kambah ing Jumantara ingkang lelampahan ingkang kawuri ingkang kagungan Sang Sinuwun Prabu Dasamuka inggih ingkang sepuh panjenengan dika ingkang salajengipun ingkang wa kasurut kasedan jati wonten ing Gunung Sumawahana bayita ingkang waget ngambah wonten Dirgantara menika asulih dening ingkang Rama inggih Sang Resi Gunawan Wibisana. Pramila dinten menika wonten suka lilaning penggalih supados kawula sak pengombyong saking negari Ngamarta badhe nyuwun ngampil pusaka ingkang waget ngambah ing Jumantara menika ingkang tetenger Reta Kencana Puspaka mekaten sinuwun penggah aturipun kawula. Irem kembang popong teratebang rerayungan lumalengkung tumelong rumambating liyan weh semukon maworaras jagat dewa Bathara pepunden kula inggih tiyang sepah kula Siwa
boten kok ateges kawula menika dados tiyang kikir tawi tiyang medhit ngarsanipun sedaya saking kitah boten. Ananging Kanjeng Rama doing muni sampun paring wasiat dumateng ingkang pun putra inggih pun ponakan. Inggih wasiatipun kados kepripun Sang Sinuwun Prabu? Ger anakku tah bagus bisa warta kirang langkung katen. Kula hanirakaken dumateng pangendikanipun Kanjeng Rama inggih sumangga. Besok tekan wahyaning pangsa kala bakal ana satya ingkang rawuh ana ing negara Singgilapura kene. Kinen bakal nyuwun ngampil kepara bakal boyong. Mula pusaka ingkang bisa ngambah ana ing Jumantara iki pusaka tilaraning pamu ingkang lengka diraja jaganen reksanen kaya dene kowe ngreksa marang bondo donya Singgilapura sakmene. Salajeng Kanjeng Rama paring dawuh ingkang pungkasan. Aja pati-pati ngecolake pusaka iki yen durung ana tata titi jalma satriya sing wis tau gedhe lelabuhane tumrap negara Singgilapura. Pun sewu menika ingkang dados wasiat Kanjeng Rama Siwa inggih. Salajeng nuwun sewu pisan Raden Werkudara. Sinuwun Prabu ya apa kang dadi dawuhmu? Boten kula boten pitados dumateng panjenengan boten, ananging kula menika lare kados dene ingkang nembe lair wingi sore. Kula menika dereng nyumurupi kathah adyanto cariyos sejarah mbah-mbah piyambak boten nyumurupi. Pramila nyuwun ageng pamunten menawi panjenengan badhe hamboyong ngampil wujuding pusaka ingkang paget ngambah ing Jumantara inggih baita pusaka Puspa Kencana menika kula badhe tanglet. Napa panjenengan utawi warga panjenengan wonten lelabet lan lelabuhane wonten ing negara Singgilapura menika? Kagiat risang kapirang murinanggul kinempit duh sang retnaning bawana rajaku ya ratuku Prabu Wiswarna inggih wonten timbalaning adhem. Aku ya ora menangi lelakon ingkang kawuri. Ananging nalika semono aku didhawuhi ngampil pusaka utawa baita ingkang bisa ngambahi Jumantara kuwi. Sabab aku nampa penangise adhiku lanang ing Madukara Panengah Pandhawa. Gone gandrung-gandrung kapirangu marang bakyune dhewe ya Sang Bratajaya. Mongko saka keluarga ageng pinanganten putri jaluk reruba pepanggil awujud pusaka utawa baita ingkang bisa nambahing Jumantara. Kuwi syarat minangka aku tak keluarga iso ditampa utawa tak gampangi mahar nganteni kaya ngono kuwi sak banjure. Raden nuwun sewu Prabu Wiswarna. Wah, aku ya ora ngerti lelakon ingkang kawuri, ananging sing dawuhi eyangku ana ing Saptawarga urang luwihe mengkene. Pandu bapakku biyen gedhe tumrap lelabuhane nyingkirake kraman. Wah, sing nalika semono bakal bedah
negara Singlapura. Oh panjenengan to Raden? Sewu Raden, sewu kelepatanipun ingkang pun abdi tadah adono. Tinemune napa ingkang dipun ngendikaaken Kanjeng Rama do ing pundi? Bilih sapa wonge sing wis tau labet pelabuhane gedhe nenggalani kraman ana ing negara iki. Kamangka duk nalika iki Kanjeng Rama menika dereng pirsani lampahan menika. Saged kula sinabataken menawi Kanjeng Rama menika makrifat dalma ngawruhi sakjroning pinarah. Bilih sapengkeripun Kanjeng Rama bakal wonten prahara ageng nggih menika. Wonten kraman ingkang ten bedah negari Singlapura ananging dipun tulung utawi kraman menika waget dipun singkiraken dumateng salah setunggaling satriya muda tumaruna. Lah kok tinemune satriya menika sudarmanipun panjenengan Raden? Wah iya Pandu Dewanata kuwi bapakne Werkudara. Wis cetha, wis pertela saiki inggih Raden. Kakang Patih, kula wonten timbalaning adawuh. Mara gagih kantinen Bayita Puspaka saka ing gedhong pusaka. Kantinen lho inggih ngestokaken dawuh. Aduh jagat Dewa Bathara jagat pangestu
negara Sinuwun Prabu Biswar. Inggih Eyang Siwa Mayangkara Katuraken gunging panuwun bilih panjenengan ampun lila legawa anyadongaken asta kekalih supados baita menika kula boyong wonten ing negari Ngamarta. Inggih sami-sami menika kula mboten ngaturi mboten babar pisan Den ugi Siwa. Inggih. Wah, banjur kepiye? Aku utang. Dede malah kepara kosok wangsulipun menika kagem jangkepi utangipun wargi Kanjeng Rama duk inguni lan ugi utangipun wong sak negara sing bela duk inguni dene menawi mboten wonten lelabuhanipun Kanjeng Rama Sumargi tartentu negari Gelopura menika negari Gelopura menika tartentu sampun dados jajahanipun saking Kyai Sabrang ugi kawula pribadi minangka mekta wonten ing negari menika sampun dados bandanipun para nayaka-nayaka duk inguni pramila nuwun sewu kepareng panjenengan boyong menika pusaka kula sekseni lan sedaya para nayaka hanyekseni bilih pusaka menika minangka tandha tali asih tandha tresnanipun lan tandha matur suwun sedaya kawula sing Gelopura. Aduh jagat pasisaning Bathara menawi mekaten Pilanana kula nyuwun pamit dinten menika. Inggih sungkem kula dherekaken jengkar paduka lan ugi salam kula katur dumateng Kanjeng Eyang Saptawarga mekaten nggih Siwa Mayangkara ugi Raden Werkudara. Wah iya inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit inggih pun kula ingkang dherekaken karpat monggo Raden. Wah iya. Yeah, man.
Raden. Wah, Tenggono kakangku piye? Baito ingkang paget ngambah wonten ing Jumantara sampun paget kula lan panjenengan boyong. Baito menika minangka perlambang samanggih anggenipun ingkang rayi inggih peputen kula Raden Janaka. Waget minangkani inggih menika mahar rugo saking negari Dwarawati lan negari Mandura. Wah, turaken gunging panuwun Kakang Senggono. Sak lajengipun sumangga kula aturi panjenengan nitih Baito menika. Wah, ora Udara kuwi Aji Bandung Sewu Aji ungkal bener pengantep-antep. Baito iki panjenengan Kakang sing boyong pekaten. Aku bakal matek aji saka ing dedaratan Kakang Senggono nambah Jumantara bareng kanthi pusaka iki. Nggih, menawi mekaten sumangga kula dherekaken. Mesat ingis Kordanira Sena putra sesumbar manengkeri Getereng angkasa gumuntur swara ler gelap sasra karosane pindha dwipangga mangamuk mires sang Narpati Karna Sena putra tuhu sekti Pauto nalika semanten Raden Werkudara matek Aji Bandung Bandawasa. Kekiyatanipun Aji Bandung Bandawasa waget angebataken lampahipun sang Raden Werkudara inggih panenggak Pandhawa. Undang satriya ingkang gagah pideksa godhek kok sibar jojo. Semanten ugi Baito ingkang waget ngambah Jumantara nama Kyai Puspaka. Eling-eling pusaka tilaranipun Sang Nata Prabu Rahwana diraja do inguni. Pramila daya kemandene lir kadya. Lat ingkang nyamber wonten ing Dirgantara. Satriya kekalih pelajar sesarengan kaya wis dugi tul ana ing negara Kamarta.